Wis pirang-pirang wulan iki atiku tansah kapang marang jeneng sira Yayi Mendut. Kang Mas Pranacitra. Heeh. Selak gatel. Apa enek kok ketoprak selak gatel iki mendut apa ndudut iki jane? Rekoso tak lakonane. Ya Kang Mas. Alah. Dadalah, ki kole gagar otak sing ngendi? Gak perlu andas dondas. Saestu lho Kang Mas ki lek dodo kula deg-degan sanget Kang Mas ki. Deg-degan lho dodo kula niku lho. Rasane piye? Iki ketoke dodone dicor. Gasan saged kalian panjenengan Kang Mas. Iya. Payudara kula kok nglumpuk dadi siji. Masya Allah. Kuwi jane gombal apa to, Ndro? Kowe ngerti ra? Mendut ki anake wong sugih-sugih wong bagot. Ngelirik takon bayar 2 yuta ngelirik anakku. Buyuh. Bayuh. Wong sugih iki bebas los. Nanging Kang Putra nggih sampun sami tresnane kalian kula Kanjeng Rama. Mboten lho Rama. Wong tresno kuwi kudu ndelok jitokmu Pranacitra. Gitok kok jitok. Ayo nek genku jitok. Iya. Kowe arep tresnani sapa? Kang Putra pun Mendut. Kok apik nalarmu kowe? Lho, kados pundi maknanipun? Mendut ki cilik tak gedhekke bareng gedhe kok apik mbok pek bojo penak men kowe. Lah napa jenengan pek dhewe kok mboten oleh dipek wong ki? Heeh, kowe tak pek dhewe lek. Romangsaku kayak ngene iki maca ayu terus mau jare nguyuhe ngadeg. Masyaallah ngene iki kok iso nyuwara ya. Lho. Nyora piye Mas? Ya, nembang maksude kan. Oh, Bapak ngaten. Sindon to. Yo ditokne pelanangane Mbak Yu. Kok suarane? Suarane. Kok sepelanangane lho Mas aku. Jajal bawa Mbak Yu, Mbak Apri. Nyuwun Nek slendro bawa ki Mbak Kakung. Cara toprak. Kok apal? Kok apal? Sinten? Mbah, Mbah sinten? Mbak Kakung. Oh, Mbah Kakung nek Mbah Tarkun. Oh lah, tak kira Mbah sinten? Mbah Tarkun. Oh Mbah Tar. Tarkun. Yogane pripun? Menurut panjenengan Mbak Apri Astabrata pripun? Bergas-bergas enom-enom cekatan Ngomong ki militan militan. tahan banting. Lek, aja get-geti aku, Lek. Aja ndebak kowe kesetrum kowe engko. Oh ya sampe. Mbok mau meneng ae ya. Seneng nek kancane semaput iki. Arep bawa napa Mbak Yu? Heeh. Mardika mawon, Mardika mawon. Yen asmarandane mawon. Oke. Iki ya digawe no nek umpama bawa kudune nggih paling ndak itu ada cerita no. Cerita piye? Cerita toprak no. Toprak aneh iki. Iya to, tapi lakon aja Sri Tanjung, Oh. aja Roro Jonggrang. Sri Bombok. Lah apa? Iku wis digomeo terus iku. Wah, nek ada gelan kok cemburu iki. Lakone ya sing apa iki? Lakone iki lakon saka daerah Pati, Mas. Apa wi? Mendut Boyong. Aku gak ro lagi bimbingan tapi aku. Kowe dadi Pranacitra, kowe iki anake wong ra duwe, Apri iki Sing anake wong sugih. sugih blegedu. Gedu. Aku tresno kalih panjenengan. Nggih. Kula tresno kalih panjenengan ning Aku pake wong sugih. bapakne kok nyelekutis ngono. Lah iya. Wis ta wae gelem ra? Bapaknya kaya Doraemon. Doraemon. Wis sesuk rasa ngejak aku kowe. Aku tak melok dalang badrun ae. Romangsaku wae. Dadi njenengan bapake. Bapake sampean roman karo nika, karo Oh iya. Oke, Pranacitra. Aku jenenge sapa? Pranacitra. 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 Oke, heeh. Kene mendut. Kita tetep slendro ya Mbak Apri ya. Slendro. Oke, teluk. Wah, anggap ae ora wani aku. Sik miku. Heeh. Wireless e, Den. Iki jenenge sapa? Mendut. Mendut ya. Ayo siarke sik. Para miyarsa, Panjenengane. Kebyar. Ngaturaken sugeng dalu kunjuk para tamu undangan kakung Soputri ingkang satu dadi Nurmata.
sesarengan kalian sandiwara ketoprak siksa budaya. Iki apa jeneng rawi? Astabrata kok siksa budaya. Tak kira siksa budaya. Saringan kalian sandiwara ketoprak Astabrata mijil saking laladan Kabupaten Nganjuk Jawi Timur pun asta taipun sesepuh panjenenganipun Ki Akbar Sahlan. Ya. Jumbuh kalian pamurtanipun ingkang hamengku gati jadi panjenenganipun Bapak Lurah Sugnanto dalem saking Jogor Bagor Wetan ngersakaken salah setunggaling cariyos ing dalu punika mendut boyong. Mendut pun asta panjenenganipun Mbak Ayu Aprilia dalem saking Klaten parandening Prana Citra pun asta panjenenganipun Ki Dalang Kondang Ki Akbar parandening Bapak Mendut pun asta kula piyambak dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahanani kuncarane bangsa sekali merdeka tetap merdeka gebyar Astabrata tetap jaya der Yayi Mendut. Yayi Mendut bubar saka ngendi wong ayu? Menika kula bibar saking peken. Oh. Lajeng raos kapang kula kalian panjenengan. Kok raos kula pengen sanget kepanggih kalian panjenengan ganti laning ati kawula Kang Mas Pranacitra. Yen ngono padha karo sajroning atiku Yayi. Saestu Kang Mas. Heeh. Wis pirang-pirang wulan iki atiku tansah kapang marang jeneng sira Yayi Mendut. Kang Mas Pranacitra. Heeh. Selak gatel. Apa enek ketoprak selak gatel iki mendut apa ndudut iki jane? Aku ora metu ya ora entuk omong, aku ora metu kok. Metuku kok ya doyan ya kuwi ra doyan ya kuwi ketoprake ming loro kuwi kok. Genek mendute renek sing wedok asli. Seneke kuwi gelem ya banci ra gelem ya wis. Ibarate kula ki wong wedok sing ayu dhewe. Iya, tak anggap kaya wong wedok lumrah. Lah nggih, Kang Mas Pranacitra. Piye Yayi? Tresna kula kalian panjenengan menika ibaratipun mboten saged dipun umpamaaken Kang Mas. Kaya ngono? Tulus sakjroning manah kula namung wonten panjenengan wonten manah kula Kang Mas Pranacitra. Oh iya. Tresnaku semono uga Yayi Mendut. Tresnaku marang sliramu ibarate kowe kembang aku sing dadi kumbang. Saestu? Kowe kembange, aku kumbange. Upami kula dados mergi dalan. Panjenengan dados napanipun Kang Mas? Dadi montor sing liwati. Oh ngoten. Iya. Mboten dados jaran sing nelek ngoten mboten to? Ora. Alah paling aku teleke ya mesti ya. Ape muni nek aku telek gawe Pak Mule. Ki, Pak urung metu ya? Urung. Oh iya. Gandrung sik. Oh iya. Aku kepengin ora ketar sithik ngrungokake suaramu bocah ayu mendut. Pranacitra ora ngono ku. Ora ngene ku ya. Kowe iki Pranacitra apa ladusing? Piye? Karaktere piye Pranacitra? Alus ya? Halus. Wibawa. Ora ana wak kene dadi iki dodone dibuka. Alah, mbok gagah-gagahane nyugur semono ae lho. Aku nek dimunekne ndek wis dot Aku nek nyawang kono ki kaya arep wudu. Lah kok iso? Lah kaya padasan. Entang bocah ayu nembang Kang Mas. ora ketang sithik kanggo tomboning kangen sajroning atiku. Mugi dados jampi kapangipun panjenengan Kang Mas. Ijo. Nembang bocah ayu. Sinawang datan boseni. Pilih iki ae tembang liyane apa iki? Awake dhewe besok nek wis rabi, Nggih. kowe pengen njaluk awake dhewe besok malam pertama ning ndi? Malam pertama sing nggen asrep-asrep to Kang Mas. Kuburan. Kok kuburan niku lho? Lah, Apa asrep kula niku kaya asrep. terbelah? Apa kula Wah, niku kaya peti? Nek karo bojone ku ning hotel bintang 6. Nah. Lah adem kok njaluk Adem ya teng Batu Malang napa teng Tawangmangu ngoten lho Oh, kok teng iya. kuburan niku napa kula kaya maejan pripun kok Jenengane jenengan kaya maesan apa piye? tutukno wong ayu. nyawang wong
iso nyengkoki sak bokonge melu nyengkoki lho. Kowe ra apa-apa jenenge toprak iki ya diayati perannya kok. Totalitas ya. Totalitas digandeng, dirayu, dibopo. Rekoso tak lakonane. Ya Kang Mas. Alah. Dadalah kingkole gagar otak sing ngendi? Gapru andas dondas. Loro Endro. Kayak perang anggar, Ndro. Oh, layakan muni taktuk. Lanjutno Cahayu. Upama di wong wedok diaturi garwaku ngersake dahar napa unjukan napa bakal tak pinangkani ngono. Kang Mas, nek sing ngladeni iki wajibe rak piyai putri ora piyai kakung. Oh, iya. Wong wedok ki wajibe laden bojo. Sok sapa sing gelem gaweke unjukan garwane ing wayah esuk, kuwi pahalane kaya katam Al-Qur'an ping 1000. Oh, sapa gelem nyium tangane suami padha karo nyium Hajar Aswad. Ah nggih to. Lho jenengan rak bojo kula ta? Iso. Tok jaran beker. Kang Mas, badhe ngersakaken unjukan menapa? Ngersakaken teh, kopi, susu, Alah. napa jus? Iya. Bojo membeni arak ae. Hei, Ora kena ya, Mas. Nek ora diombeni kono ora kolu karo aku. Ora mentolo. tutukno wong asu. Ayu mboten ngangge es. Oh nggih. Hangger aku etok nyawang wong bagus wong bagus Kowe iki nyapo? Toprak iku bebas wong Bebas. pacare kok. pacare jenengan niku rak pacar kula dadi kula niku sing jenengan gandrung kula sing ngladeni ya kudu. Aku arep profesional gandrung tenan kelingan nek nguyuhe ngadeg aku. Lah aku nek arep nglungguh ya klangsrah kok. Lah ya, Tak omong itu. Heeh. Ombenono arak 2 gelas ora kodhes kaya wedok. Iki lho pengalaman alumni kok ngono. Wis biyen karo kene los. terus. Wong bagus lambene abang. Saestu lho Kang Mas ki lho dodo kula deg-degan sanget Kang Mas ki. Deg-degan lho dodo kula niku lho. Rasane piye? Iki ketoke dodone dicor. Besan saged kalian panjenengan Kang Mas. Iya. Payudara kula kok nglumpuk dadi siji. Masya Allah. Kuwi jenenge gombal apa to, Ndro? Kanebu. Kuwi susu apa ndut? Mendut tok. Terus Yen mati aku wis kurup. angger tresnaku mbok tampa. Turuk. Sopo iki? Sopo ya iki? Kang Mas. Tresna kula kaliyan panjenengan menika Nggih. tulus saking manah kula. Semono uga aku Yayi Mendut. Jagat ora ana kekarone kejaba mung Yayi Mendut kang tansah. Putranipun Rama, Nduk. Sik. Tuk. Sik iki dadi apa? Kiki dadi apa jenengan ki? Pake mendut. Pake mendut kok kaya camping ngono. Wong sugih ku biasa bar healing to. Oh bar healing ya Rabu. Kok malah bapak apa bolang jane kok. Kok pulang. Iki bapak niku. Heeh. Ndut. Wah, gil. Pripun to, Pak? Putranipun Rama Cahayu. Pripun? Aduh. Enten apa? Yo. Wedok. Ya lali. Enten apa to, Pak? Kok mboten sang ngangge duka ngoten lho. Kok sajak jenengan niku kados ngaten niku jane enten apa? Onyek wong to her iki. Masamu ra tinggale wong iki. Dut. Kowe iki putrane Rama sugih-sugih wong Bagor Wetan, Dut. Waduh, duh. Kok arep entuk wong melarat iki sing dipangan apane, Dut? Ah. Ya Allah,
Ambane ngungkuli aku. Ayo, Dut. Nek pripun lho, Bapak? Wong lanang sing cedhak wani karo putrane Rama sapa, Dut? Ning saestu Bapak kula niku kalian Kang Mas Pranacitra menika sanget tresnanipun. Kados pundi malih naminipun tiyang tresna niku mboten saged dipun peksa lho, Rama. Kula nyuwun pangestunipun supados kula saged anggarwa Kang Putra nggih Kanjeng Rama. Oh. Hei! Aku kaget ale mbok ngono kuwi le. Kang Mas, Apa ya? wonten menika wonten manuk cacah kalih cucuk-cucukan mertandhaken tresna kula kalian panjenengan ta. Ning sayangipun kok wingkingipun wonten luwak nggih Kang Mas. Endi luwake? Luwake ben nyucuk kowe. Kene. Rama. Meno. Sopo kowe? Kula Pranacitra. Wong ndi kowe? Mas Trip. Toprak kok Mas Trip. Lho aku Mas Trip endi to? Padasan kene lho, kaduan niku. Kok padasan ngono ya Bu ya. Kowe Pranacitra. Wong Nggih. ndi kowe? Saking Padasan. Kowe ngopo kok cedhak karo anakku? Kowe ngerti ra? Mendut ki anake wong sugih-sugih wong bagot. Ngelirik takon bayar 2 yuta nglirik anakku. Buyuh. Bayuh. Wong sugih iki bebas los. Nanging Kang Putra nggih sampun sami tresnane kalian kula Kanjeng Rama. Mboten lho Rama. Wong tresna kuwi kudu ndelok jithokmu Pranacitra. Gitok kok jitok. Ayo nek nggenku jithok. Iya. Kowe arep tresnani sapa? Kang Putra pun mendut. Kok apik nalarmu kowe? Lho, kados pundi maknanipun? Mendut ki cilik tak gedhekke bareng gedhe kok apik mbok pek bojo penak men kowe. Lah napa jenengan pek dhewe kok mboten oleh dipek wong ki? Kowe tak pek dhewe lek. Wonten tetembungan Purwa dadi kuthaning kang dadi bukti lan kenyataane. Nyatanipun kula kaliyan Nyai Mendut sampun sami padha tresnane. Sami tresnanipun lho Rama. Rasa nangis tak tewabuk niku. Pranacitra, Kados pundi Kanjeng kowe iki Rama? wong melarat gendong jagat paribasane derajatmu, derajat krokot tak unggahno pot tetep lorot kowe. Lho. Ngerti ra aku? Aku sapa? Jenengan sinten? Lah jan sinten? Aku mang dadi apa aku? Lah nek cawang kok mburi kok bulus e malah. Ayo kayak kura-kura ninja lho malahan. Bulus matamu ngono kok bulus. Aku iki pakmu. Lah nek kok mburi kaya bulus kok. Aku iki bapake Mendut. Lajeng kados putihipun. Cedhanipun punika kados putih. Nyatanipun Kang Putra tresna. Sareh Rama. Dut, Pripun? wong aku nesu kok ora percaya kowe. Kawi nesu karo anakku. Aku iki peranku antagonis nesu karo kene. Oh iya. Pripun Rama? Totalitas. Putrane Rama lho. Leres. Kowe apa bener tresna karo lek iki? Lek iki niku nek enten naminipun Pranacitra. Pranacitra. Kok iso lek iki lho. Lek iki lho. Sapa mas jenengmu? Pranacitra. Iya. Kok iso lek iki. Sanget tresnanipun kula kalian Kang Mas Pranacitra Rama. Kowe kok arep tresnani Pranacitra anakmu sok ben mbok pakani apa, Dut? Tresna niku mboten nyawang babagan bondo donya, ananging ati ingkang suci, tresna kang sejati. Ngoten Rama. Jenengan mirengaken. Kowe tresna tenan karo Pranacitra? Tresna saestu. Pranacitra, Kados pundi Kanjeng Rama? kowe ya tresna karo Mendut? Kula tresna. Yen kowe tresna karo wong loro karo Mendut disekseni bumi langit, muga-muga kasembadan. Tok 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 tok. Iki bojomu los iki. Iki kok angel men, Ben Pak. iki donya ben geger dalang akbar duwe bojo banci. Iki kok sing ngepaske kok angel men ngono lho. Lah biasane kan apa nek lakon iki kan ora entuk Pranacitra dipateni. Jare piye anu apa nek ngepasne angel men. Lah wong wis tubrukan lho. Tuk ngono. Ayo sesuk iki mbok diprek apa iki jenenge dioperasi ning Kamboja apa Thailand ngono. Iya. Dioperasi apa? Ya iku to. Jahanim iku lho.
Ayo ditutupne tembang apa Mbak Apri? Jawakin apa Mbak Apri? Asmarandana mau. Niki ceritane ketoprak pun rampung. Rampung. Biasane nek ceritane kan Prono Citra dipateni Sarene karo niki bapak. Ora entuk pembunuhan karena kita tontonan sing mawi tuntunan. Nah. Betul. Masih melarat, masih apa kita rubah muga-muga Prono Citra karo Mendut tresnane kasembadan. Nah, kanggone wong lanang nek golek bojo aja nyawang rupa utawa body. Nah, wile. Nah, kanggone wong lanang. Tapi nek Lah engko nek rupane ayu, bodine apik, dibuka perabote padha. Lah. Ora malah nyanyi. Ala giyong giyong Mbah, giyong giyong Mbah, giyong. Kaya bar bedol pohong. tak bacok iki.